Duh Angel. Apa to kuwi? Jamila. Pripun? Sapa jenenge sing tukang tipung mau jenengan sing? Anu Mas Putra. Enggak lek jenenge gendut. Aku Mas julukane Mas Gento. Sesuk lek ala keri-keri nyamaku ya tak warai. Mosok muni keri-keri falas lho tak rungokne. Sesuk ning mahku tak ulang keri-keri lho. Ora tau dikeri to awakmu. Nek mahku tak keri-keri ya. Kayak karo sampean ngoben Mbak Nur. Iya. Mas Putra alias Mas Gento. Lah biyen Irul ya karo aku ya kaya ra umum ning saiki wis duwe Mila. Ya bene. Irul engko balik ngetu karya Romila. Apa tenan iki Mas? Nggih, matur suwun tembang-tembangipun lumantar campur sari Sabda Utama. Kalau sampun dipun aturaken setunggal pokok setunggal tembangipun tawi lelagonipun. Saking mas-mase juru pramulati nyuwun tembang napa Mas yang baju batik. Cobi jenengan nyanyi mriki Mas, monggo. Napa mriki kula beto mriku? Nyanyi mriko nggih. Mboten napa-napa. Kula tak mriku nggih Mas nggih. Nggih, kula tak mandhap rumiyin nggih. Tak jalukke mik. Nah, kudune nyanyi Mas siji pokok siji. Entun Bapak salikan sampun ngaturaken tawi sampun gelaraken pangkur. Oh nggih. Nggih, Pak sinten ingkang kersa nyanyi, monggo. Monggo Mas, ingkang kersa nyanyi sinten monggo miki. Monggo. Pak monggo Pak. Serampat malih. Sapitri Putra, oh nggih. Masnya mboten nyanyi Mas? Mboten? Ya ampun. Nggih, kula terus mriki. Bu Samitun monggo. Niki nyuwun serampat kali Sapitri Putra Mas. Pak Jum. Mboten napa-napa monggo Sapitri Putra kali kula. Bu Sumarmi. Serampat joget mriki nggih Pak, monggo. Pak sinten kalau wau sing nyuwun serampat? Pak Kuat. Pak sinten? Pak Iwan. Nggih, monggo Mas Rio. Serampat terus dibablaske jaranan Sapitri Putra. Monggo dipun aturi minggah wonten panggung joget serampat dibacetke jaranan Sapitri Putra. Oke, monggo Pak Lun, persiapan. Monggo Pak, dipun aturi minggah wonten panggung. Sumangga Bapak. Monggo Pak Jum, kanca-kanca dipun aturi minggah panggung monggo. Joget mriki monggo. Monggo. Mriki monggo Mas. Bintang kecil. Monggo kula aturi minggah wonten panggung. Monggo Mas.
maju. Kalau mau tembangipun nggih jaranan Sapitri Mas, monggo. Sapitri ki ho salebo to. Hei. Yo. Paraga Sapitri Putra. Yo. Ha. Lo. Ye.
Nggih, Sapitri sampun. Nggih, Sapitri Putra sampun dipun aturaken. Matur sembah Pinanggane nuwun. saking kadang kula sepuh ingkang lenggah wonten sangandhapipun Tero Pagul. Leres. Iki ana panyuwunan ya, Nok. Napa, Pak? Nggih niki saking Bapak Tamin. Kalah weton. Nggih nyuwun tembangipun Nggih. Kalah Weton. Mbok bilih duet ingkang pundi? Yang mana ini, Nggih, Mas? Mas Tamin, monggo Mas Tamin. Ayo, tak jemput lagi engko, Nggih, ayo. Ayo medune nduk rano parana Ayo, lho tak ya jemput diparani wong loro. Lha ra diparani ora gelem. Tak Ayo. jemput lo ya. Ayo Rana sik ya, diparan Rana ya. Ya Dadah. Mas Tamin. Hah? Ayo, Nggih, ayo Mas. pengantinipun ingkang pundi? Satu saja, semonggo.